ing setira swaraning pradodo kang nyuwani ing kababaran tembang gending sekar tejo minggu mlampung dhewe nangaken sarimbit sampun paripurna hari katon kuwung ngatos kuwung pradodo Simbang kandhak. Iki mandek pasti kemawon. pada kowe dari putri pinengan putri iki wiji saking tepas wani ketara minur dodo wido surat kami surat tato caket angarino Jambane, Mbak. kang saking mandru saking tetingal ora bingung astok kembar mayang ing astut ing pinanganten putri pakembar ingkang astut dening pinanganten ta purna panggih lebih sekar mayang ing katut kala ibu sigra dalam wiwaraning taruh minggu ngapapan sambung semadil disampaikan sarimbit sigra ngajar putri sampun mulah tratah kaya juga diningrat ing sumedang upacara panggih disangkan langsung kami kepunangan tiga disangkan ke disangkan sarimbit sego apa tinggal tembuke panduru catur netra kang ngambaran budi luhur satemah babaros gawe kang tumeneng sanubari satemah datan kalasa astana sama kumlawe ambalan data ing sebab gondang tutur lan ing sebab ugi gondang kasih gondang dumatira ing sedah kang ngenteng langsung lan menang benang alam pernoseta lan saking sampun pamriksa niku nang tiga sigra katapak ing bang ing sigra katapak ingkang panteng kakung konangan katapak ing podo sikah pecah pustaka Krisamanan sampun tersigo ala juji menggu sumubah mengkakung dia miksi sampainan harwo estri penggali asong ari saring sukerta yang manjingan ganiro yang harwo bukya ingin memanut Gerabayat yang sama ketasan mambio bukya pulau lahar delir yang sambikolo datang najar datang pauduran kautama kenangan putih singga bisa paringan ke rokok minengko bisa paringan selangganang ikan garbo yang sisa mangane kakung agem busana ngemamin bo busananing nata
ingkang ngabdi rumong pira bisananira anggen makuta ing pinalimpit ing remi sesubing kang netro gadung kang melengkung parabane hangang wong ini tansah ing ngarsa asung tulondo nikmat yo mangun kaso tuturi handayani disambani sandur enggak wong dampar menunggu asa ngadani ingkang senebat upacara bodhong timbang Bapak Sumadi Sun timbang bobot bibit lan BBT datang kuno kuning saribit banyak terus jubuh gambuh kados dene dadi tanggung Bapak Sumadi sak keluarga. Pisapane sambil angasta tilang lampus ingkang awis uwos kertas miwah arta receh ingkang minangka sasmitaning kaya saking garwa. Sira ngrasakaken wonten ing mangkonira ingkang garwa ingkang samusinipun sindur kangge nampi sasmitaning kaya ingkang saking ingkang garwa. Sinatan pakatepang Mbak Driya Duwong ayu garwanipun Kakang iki tapan sasmitaning kaya supapun Kakang lagumat napa iku kangge setintilan ngati-ati bisa sasmitaning kaya katuraken daneng Ibu Sarifah ingkang mengku sasmita mugia ing samangkenipun Ibu Sarifah tuwuhing Bapak Sumadi saged paring urang puruk beniripun ngaten saribit angbengaken kaya saking ingkang garwa. Lan putri gundulan kemateng risak kertawaning hijrah saking Kendi Pratara Pratandha mugira minang sarengget ngene mumang dasar tansah winangi pinaringan panggalih ingkang wening saya godhane remangun brayan tampung asta subah jengkon ing Rama Ibu jengkon kanan sinatan ing cipta menyang durung pangastawa mugi gene rumangan barang mansah ngene nang Gusti ya ya petakus sakloto tak tompo sekepa pangabethi pisapane sego angal lumpruk pindho kapuk denusa sak pandhulat katan kono keblating jagat namung eling-eling pinangan sarimbit wiwit Bapak ngadiran oleh besamina wis ndamayang sak sampunipun iku sopat danira dening ingkang putra sarimbit saya kota sang mangke putra kang sarimbit anggen mangun brayan asah katebino sak sambi kala saged jubuh ingkang gunayuh lestaring sak lami-lami
Matur nuwun saking gara nama kan yang boten kudu Mbak Rini nggih. Injih, matur sembah Kalau kita nuwun sedaya derek Mbak Rini. Wonoboyo. Kes tunggal Mbak sinten nggih? Risma Adelia. Oh, Mbak. Semangat. Tasih bocah nih, Pak. Ini Monggo sak candhanipun gending menapa Injih, bagipun matur sembah nuwun derek bingah kakang pinanganten sarimbit. Mugi bagya mulya anggenipun bebrayan ngantos dumugi ing delahan. Amin ya rabbal